lintang sesuluh padang rambulan tak goleki ana ngendi si pacarina tak titipi kidung takeng janton lalu ngetan lung-lungan kang rerambatan amu soro-soro ngranggan jiwaku tak kirimi layang kitir tak samper angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rina wengi wayang membeda atiku sing tirta saumpama kapan bayangku bisa gagam lintang rangka lintang rembulan aku samar kuatir lamun to cabang sekar maring ora-ora kanceng par ngelak kanten mau-mau nunggu tumete sing tirta kanggo nalasi longka-longka hatiku Betikan Salindri dalam hari jadi Nganjuk 1087. iya Oke. oke maafkan aku bintang ya Oke, ora apa-apa. Hei, kesusahan Mas Aryo anganku ngambarakan nembus meka kangitang lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si pacarina tak titipi kidung takeng janton lalu ngetan lung-lungan kang rerambatan kamu sarang ranggat jiwaku tak kirimi layang kitir tak samper angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir dina wengi wayang membeda atiku sing tirta saumpama kapan bayangku bisa gagam lintang rangka lintang rembulan aku samar kuatir lamun to cabang sakar maring ora kanceng par ngelak kanten mau-mau nunggu tumete sing tirta kanggo nalasi longka-longka hatiku tepuk tangan untuk Deniken Salindri Bolo. Iya. Selamat malam wilujeng dalu, good night to Deniken Salindri. selamat malam Kok suarane serak bintang? iya karena aku Apalagi sakit? sakit Oh. butuh obat Wah, iki. kamu Lah, bisa ngobati nggak apa? kamu bisa ngobati nggak Batukmu, bindengmu. iya Piye obatnya piye? dicucruk Napas buatan loh. ora no biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek Wong tuane. wong tuane kan dicucuk ngono lho Mas Masuk dalam kok nyucuk umbel. ndak kamu sayang nggak mbek aku ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. iya Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087.
gimana? Mati Miki. Oh wes wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Iso nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikane dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Mm-mm. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Poti sampean dong. Oh. Lek Akbar nah ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya iya, ya. Tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi kamu. yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku masuk ora maem, ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no neng grup Asna Bratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Le Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar? Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Yo ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke yo bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Yo mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno lho, Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Wah, lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kuno kokne kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan,
Ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku aku ya mbok. Malah gayamu. Gayamu. Au. Wong tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masuk masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Srihandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki tok. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Roh aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk toh. Suwirang ini toh. Alah. Bukete. Heeh, lagi lho buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket, untuk apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ram lho kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang aku no. Ya. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu Iya. kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So dimbruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya. Yo kene Oh bocor. dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijajar-jajar dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan dulu. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Asta Brata. Mana Mayangkara? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Terus Mas. Oke.
Ah, andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Ayo. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Medang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak, di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kayaknya kon mudari bu winter. Ya, ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayem penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Menyapa masyarakat Nganjuk. Terima kasih. Yo kembali. Gendong ukur kene kok sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng. Gendong kuwi lho jare. Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sak bite kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Yuk. Itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Oke, wes ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Tak ngunggahne Mas Komet Mas. Siapa lagi kalau bukan si cantik? Ya. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Iya, ngono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri.
regane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Lho. Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah duk. Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah, bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, serius apa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Ya. Seta. Lah piye kita sing menang? Galak to, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira nduk galak ngger wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Iku kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku gur blisik-blisik. Ya ta, tak ono karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah. Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. Alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terus tanduk rese ta. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Bocoran Dok. Bocoran Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Weh. Wah ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Iya ta? Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko ora nek ajine. Kok iso ora nek ajine ya? Piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok so. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blakone kono remu awis to, Mas. Aja. Jajal terusno kaya ora guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya lah ini cetek kok. Wih anu. Pertama kali Pas saya diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri.
Tresno kok kemeri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku kok mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal santem narasatimu Ya nek sinden apa dipangan tekek. tresnaku tulus rening kalebu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso. jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Bang? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok ya. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, Mardika. Napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum Kang ada, Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku musik lho, ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Lah dhewe. emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban dalem. Yang dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Betul. Kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Bal dawa. Ayo mau menghaturkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. Oke kalau Ayo gitu. monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Ingkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak?
suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, Niken Salindri nyanyi. Lamunan ya. Saking sasono pawiwahan sirat mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Wah, Sampun kawis tinggal iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistiawarni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. gak enek musik to? Tapi ya dikai asil oleh apa piye? Mosok manten asal oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Eh, iya. Indo. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh jadi peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan kok salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. priase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungelipun kodhok ngorek. Sopo Anu cekar ki karo utama bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? burung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidhakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah jeneng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten Kamu gak mau jadi Sarimbi. mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mudhek-mudhekan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Muga-muga seterusé ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate pinten iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri hormat rek selesai. tegak rek Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? matamu dhewe Sing kaya paskibran mata. Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolop toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana?
golek kesempatan MC geragas. Lah aku ora mendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama sapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei. Piye to ki manten go tak gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh. Ah. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawet awis. Menika wanciripun temanten. Lungguh kursi. Nggih, Kursi wonten ing dadi kursi. kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursine manten. Ah, borongan piro to ya. Lah ngono. Lah, mulai jadi profesional. Ah. Ini jenenge romantis totali pas maksimal iku kuwi. Hei. Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngantuk dhewe, Nduk, ben aman. Wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis mantan ki manten cara adat di ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sithik. Salat sinten Mas? Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Menang sempat aja. Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau. Nggih. Numpak mobil. Modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Duh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, Modar nggih kowe. syukur, nggih. Modar. Duh, rene. Kowe iki lem nakoki kurang halus, ngaliyo. Iki parah to iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Mas. Oh, penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih diajeng? Kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Pidalem saking pundi, Mbak Deni? Saking Guyangan. Hei. Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Lah, sing gawa tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi kok. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kowe? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh. Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngaten lho? Moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to iki? Oke lho. Wis gak nyambung iki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun JR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di situ kahanane saged. menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya? sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Wah, Nyambung lho dijak omong iki nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemesno Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Wane ya. Hah? Wis sing ahli ya. Wane hene ho. Hene. Oh, ha. No, ha. Kok wah oh Apa? Lah ning ngene malah medhit wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih, sambung apa padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Ye, gerajakan. Oke. Nah. Lah Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, sudah. Yago sudah siap? Sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan?
Kuli. Kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduk terang. Makasih. Yuk, Waduh. kerasakan. Ayo, terus.
saweran. Piye to? Ya ben to Mbak tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Iki kok malah jane. Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan ya Oh, nggih. kuwi selain hari jadi nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Klaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga kelestarian bumi kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. Leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet? Nggih sami. Lho, kok kayak duwe omongan belas Yes, kowe iki? pokoknya mugi-mugi masyarakatipun ayem tentrem kathah rezeki lak nggih Amin. ngoten. Amin. Nggih. Aku tak nutup relakan ya. Nggih. Kalau Kalau malam kita semangat. ketemu lagi. Nggih, Siap, siap. siap. Yo, cawe sesaji brojo dento brojo